Aku wong tuwa mung kari nyawang ngono. Imane kuat ora. Napa to, Pak? Eh? Napa maksudnya? Hah? Maksudnya pripun? Lah kuwi mau to. Piye terakhir piye mau? Sing terakhir mau. Sing bergas mesti ndang rene. Terus? Marang aku gede katresnane. Nah, bar kuwi. Nadyan sing kondang ramane mula njur aku apa mbandang wae. Nah. Sajak ikaton remu enten napa niku titih sampun dasu dikapak maten sakniki njur pinten napa pancen sampun bosen. Iki ndudah sing mbiyen ya nate digarap karo kanca-kanca upamane aboting katresnan. Ayo Bir, ya lek awakmu iki rapas iki Bir. Ayo. Karyane sapa, Gong? Mbah Haji Sukron Suwanda. Sing wis hit lak Sri Huning terus Sesideman sambung Wanci Dalu kae. Ning janjane iki luwih kepenak iki. Ayo. Tur lek sing nyuwara Birgita iki mesti menjiwai. Ayo. Mergo ki sesuai dengan karakter dan juga perjalanan hidupnya si Birgita kuwi. Ayo. Coba men berdiri sik. Duduk. Nah. Apal nduk pisan? Hafal no, Pak. Wah, kok iso lho ngapalke mongko bawa sak langgame lho. Ya mergo kuwi sesuai keadaanku, Pak, lagunya. Oh, alah. Ya. Pancen lek ngono sesuai karo apa kuwi pikirane, sesuai karo harapane, sesuai dengan karakternya. Biasanya lek kon ngapalke cepet pancen kaya ngono kuwi. Mboten, Pak, kan judulnya kan Aboting Katresnan to, Pak. Biasa to, Pak, anak muda itu berhubungan dengan cinta dengan pokoknya sesuai umurnya kan seperti itu toh Pak. Betul, ya ora apa-apa. Lagi saya iki lak kagungan kersa ngunduh manten. Upamane ngaturake aboting katresnan kan ya pas. Lah leres Pak. Aboting katresnan Mas manten lan Mbak manten gitu Pak. Tak kira nek sing mirsani Mbak ya sik ana. Matur nuwun Bapak-bapak sedaya. Lho, Mas manten dan Mbak manten masih stay loh Pak. Wah, stay nggih. Nggih, stay apa? Di tempat. Hah? Apa masih di tempat? Oh, nggih standby ngono ya. Nggih, stay. Nggih. Matur nuwun dumateng Mas Firman kalian Mbak Fajar. Terima kasih. Sak keluarga iki piyayine alus kabeh, Bir. Napa nggih, Pak? Oh, wiwit saka bapak niku, sak ibu lan ugi manten kekalih lan sederek-sederek sedayanipun niku walah temenanan le grapyak, le semanak niku piyayinipun sae-sae sedaya. Aku mau langsung kon mlebu ning dalem kono. Mriki Pak Dalang peteng dedet pas lampu mati. Ayo nggih. Benjing kula nek dados manten mungkin jenengan sing mayangi lho, Pak. Oh, boleh. Tenan, Pak. Boleh. Saestu niku. Heeh. Pertanyaannya sida karo sing endi lho. Aja ngono to, Pak. Aja ngono to, Pak. Ayo licet to, Pak. Ayo ngono nggih. Nggih. Bawane apa kae? Asmaradana. Asmaradana, Pak. Asmaradana. Ya apik saestu Bapak Ibu. Mang napa niku mang midhangetaken mang ngrasake iki kepenak iki cakepane utawa saire barang ya sangat menggelitik. Ayo, coba. Ya Bir, sing cetha lho Bir. Sing menjiwai. Ayo. Jarwane sulistyang warni. Nah, iki coba engko langgame sak ramban, yang kedua dangdutne slow. Ayo coba, ayo ngono nggih. Siapa ngerti kan nek nggih andalan limbuan? Ayo. Lek limbuan kudu dangdut. Nah, iya. Roh kebiareng jagat raya. Hayu mumong lair wae.
lahir bae. Terus, Nduk. Hapsari suteng yuang Hendra Suprabo. Terus Jabalan jero beda kalau ngalit mangsa jambu codot. Ayo. kok pedot talining tresno Ayo Bir, sing menjiwai Nduk. Yo. aku bingung campur goyang megang mendang rasa gawe panjang aku tak kaya wong linglung arep lak utung ning rasaku gandrung
lali jadi langsung lancar. Sik, Bir. Aku iki Dalem, jan Pak. kaya gregeten karo saire utawa Lah nggih cakepane. kula nggih gregeten. Pak. Coba saiki ucapno ning ijoan wae tanpa nganggo Yang nada. mana? Wiwit saka ngarep. Bawane napa langgam? Langgame no. Ayo. Ngarepe pertama piye? Aku bingung campur wuyung. Aku bingung campur wuyung. Mega mendung. Heeh. Terus agawe payung. Oh, kabeh. Aku kok kaya wong linglung. Heeh. Arep tak putung ning rasaku gandrung. Arep dipedhot janjane. Pengen ngedoh ning rasane gandrung terus. Lah nggih Pak, kadung gandrung, kadung. Mari gregeten kuwi ayo. Terus akeh sing nglakoni jane ngene iki. Ya mung meneng dhek. Ayo. Terus bar kuwi kedua. Jane sik bagus bojoku. Iki gantine lek sing nembang kowe. Nono. Jane sik bagus pacarku. Nggih. Terus bar kuwi Apa aku keliru panyawangku? nah, monggo wis nggawe kacamata barang dhek. Ayo nggih. Terus bar kuwi Bareng weruh sang pambayunku, heeh, Pambayun. Heeh. menyang bojoku kok metu bosenku. Nah, bareng roh wong lanang liya sing janjane sing ganteng bojone utawa ganteng pacangane ning kenapa kok rasane kok gandrunge malah karo wong liya mau nyawang bojone kaya kumkuman ayo ngono kuwi terus ketiga ref Wiwitane ora gagas, pertama tidak mikirkan mring wong bregas, omah ngadep limas. ngadep limas terus Tresno bojo banjur rantas. wah tresnane marang bojo pedhot rantas Yen to nganti tigas, Tugel. aku po wis ikhlas. nah aku wis ikhlas nggih terus terakhir Sing bregas mesti ndang mrene. sing berkah ndang mrene terus Marang aku gedhe katresnane. Nadyan sing kondang ramane, heeh mula njur aku apa mbandang wae. iya nggih jawabane kepiye kuwi ukurane kanggo kasedyan lan uga santosane iman kuat apa ora imanmu ngono kuwi aku wong tuwa mung kari nyawang ngono imane kuat ora Napa to, Pak? Napa maksudnya? Hah Maksudnya pripun? lah kuwi mau to piye terakhir piye mau sing terakhir mau Sing bergas mesti ndang rene. terus Marang aku gedhe katresnane. nah bar kuwi Nadyan sing kondang ramane mula njur aku apa mbandang wae. nah arep mbandang apa ora lah sing menang ngendalikan lah awake dhewe to Maksudnya mbandang pripun, Pak? Bandang tegese ngeblas dhewe ora gagas karo keluarga, ora gagas karo pancangane, sing penting aku seneng. Lah ngono kuwi. Lah perkara bandang apa ora gumantung atine sing nglakoni, ngono kuwi. Oh, ngoten berarti, Pak. Artinya tembang aboting katresnane ngoten iku berarti. Dadi engko Nadyanto enek wong ngelikke, enek memberi pertimbangan referensi seperti ini, kamu seharusnya gini gini gini. Namun seutuhnya nanti yang menentukan adalah Anda karena resiko yang menanggung juga Anda sendiri. Betul. Ngono kuwi. Pun ya, Pak? Pun Isin nggih. aku, Pak. Wis suwi-suwi nangis ndak ning yo ayo. Ya jemeneng coba kaya apa. Ya dikompliti. Wong jenenge Pak Saryadi senengane bawa dek. Ayo. Nggih. Iki lak anu ta iki sinom ta iki? Nggih. Iya. Sinom kok. Nggih. Kaya apa karyane Pak Wongso Subagyo Tulungagung punya. Iya, Nano.
tembang menika ugi kula aturaken dumateng Bapak Haji Daryono, Ibu Purwati Klecorejo Mejayan Madiun ingkang sampun kepareng monitor lumantar streaming ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Ugi perwakilan caksi iki ya kepareng rawuh Mbak Nadia, terima kasih Mbak Nadia. Dadi Mbak Nadia ki sing tukang gawe apa kuwi pamflet kuwi lho. Tukang gawe thumbnail, tukang gawe iklan iki Mbak Nadia kuwi bareng karo Mbak Kiki, karo sijine sapa Mbak Anin. Ya, malah iki mung ketemu karo Caksi Lover Tulungagung sing wis maringi kenang-kenangan karo awake dhewe karo Bu Kesi lukisan. Ha iya, lukisane padha karo amu. Wah, rada kuru malah kaya Larso e. Ha iya. Wis ra apa-apa iki karya. Ha iya. Matur nuwun, Mbak. Nggih, katresnanipun nggih. Ngepasi karo udan kaya delalah kaya pas cakepane. Kok Mas Glondor ngono. Iya. Ayo udan piye ta? Dadi orangu udan tangis keloyongan. Ah, ya. Ya, Dok. Diangkat pisan, Dok. Sampun
matur sembah nuwun Mbak Winong Nawangsih.